Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, sahabat primadona di seluruh Indonesia. Malam ini garasi lagi rame bolo. Jadi aku kedatangan soko konco-konco luar daerah. Nah, terutama ono tamu juga dari Jombang. Nah, ceritanya ini ono kegiatan neng garasi. Nah, saka Jombang iki ono tamu saka Langgeng Jaya bolo. Langgeng Jaya iki silaturahmi neng garasine primadona. Ayo, iki sekalian dandan-dandan neng garasi. Ayo tak sepilke ya bolo ya. Tak sepilke. Oh. Iki kondisine lagi rame. Oh, kegiatan yang garasi iki benake lampu. Oh, iki bose dolan neng garasi primadona. Saya mboten masain. Dalam Saya mboten. saya niku napa? Saya niku kesel. Oh kesel, oh tidak. Nah, ini Tidak dengan saya. totalitas ini silaturahmi ke sini. Terima kasih ya Mas Ain ya Sama-sama Mas Dono. atas silaturahminya ke sini. Semoga Langgeng Jaya semakin jaya. Amin. Just mantep. Oh iya, konco-konco toko Langgeng Jaya iki. Oh, halo Mas Ek. Selamat malam Mas Dona. Iya, gimana Sekarang lagi perjalanannya lumayan, naik turun gunung. Nggih. Jam segini masih di Jam berapa garasi ini? tercintanya Primadona. Wah, jam segini ya. Ya. Matur Tetap nuwun ya semangat. silaturahminya ya Siap, Mas ya. Selamat. Pokoknya semakin jaya, sukses Amin, selalu. amin. Oke. Lha iki nek wong tang mangu barang iki rene ngopo? Sasar juga mriki Mas. Acara apa Mas? Silaturahmi. Oh, silaturahmi ya. Kabeh silaturahmi. Nggih. Alhamdulillah pokoknya. Nomor 1 seduluran. Nah, seduluran nomor 1 bolo. Ben rezekine lancar kabeh lho iki kanca-kanca iki. Oh, kanca-kanca. Lha iki mandor, Dor. Mandur Waluyo iki. Dor. Apa iki? Mendet tas, Pak. Oh. Ngopo mbok jigo? Kader sih. Oh, iki. Apa meneng wae guya-guyi? Seneng dong, Pak. Tak tonton neng garasi ini iki timbang ngantuk bolo, timbang ngantuk. Ini wetenge kok offset kabeh iki lho. Semua apa? Iki pun Nggih. pilot Mas iki. Pilot. Niki alit, Mas. Napa? Semua. Lah iya. Terlalu gemuk ya. Kebanyakan vitamin. Iya, Mas. Rasa dikenceng-kenceng. Ning biasane niki mriki nek anu bedeng ngene lho. Lambine puter Nek Mas Marno niku jamune sik genah ki cocok. Jadi Mas. ngalor ngidul cuy anu Mas, cocok niki. Mas. Cocok bener suwe. Atau keluar ini gengene wae Mas. Awet enom kowe. Iki wae kalah lho. kalah Bos yo. Kalah. Kalah. Oke. Alasan yo. Iki ada Bos yo. Iki kok tak tarik Mas. Gua baru nyekel medium kok yo. Sing cacedan. Apa? Yo ngono. Woi. Lah iya lho. Apa ya? Ambilan nek tutup. Tadi omong Mas, kapan-kapan nek rujuk beto anu kapan-kapan Nggih. Mas. Mboten Tadi omongmu lho, Lah kru yang soleh apa yo? Arep ngerujuk bro. Oh. Oh, Supali. Supali geletak ya. Oke bolo iki peseruane garasi bengi-bengi iki timbang ngantuk ya tak ngeplok kae iki. Tinggo menginfokan ke kanca-kanca kabeh sing lagi liburan. Oke ya, ngono sih ya bolo ya. Matur nuwun sudah mengikuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.